Persiapan sak sampun niki mangke kula derek Bapak Marlan saking Mama Mia Group. Oh katen nggih. Persiapan Wahyu Budaya. Sinten kaya kalian Gelora Audio. Dipersiapne Bapak Marlan Mama Mia. Pelestari budaya Blitar Selatan. Ayo yo. Iya iyo iya iyo. Wonogiri ingkang dipun salirani pesinggihan saking Trenggalek Genduk Imah Sesematiku yen nyawa Iwandal Mayang Wonogiri pancen katon asri sanesaya dina minggu sing do besir padha numpak prau senenging rasane ora krasa jebul wayahe seri diwode saka Lumajang senadyan sisel mas aku saya sayang diwode teko Kadiluwe senadyan kisel mas aku ora kalih diwo mas saka Bacem Masio makul tak nikmati karo mesem diwo mas gunung Jinglong Masio mandul sing penting pokok bolo pancen dadi sawah gunung gajah mungkur Wonogiri kesesematiku rasane waduk Wonogiri pancen katon asri dipun seketaken Pak Najib sang saya dina minggu sing do pesir padha numpak prau senenge katuraken wilujeng rawuhipun Master Go rasane ora krasa jebul wayahe seri diwul dek saka gringging senadyan kisel mas aku saya ngiring-ngiring diwul dek wetone panggung buat senadyan kisel mas aku penting duit diwo mas saka Trenggalek Masio bingsul sliramu tak sawang ora tambah elek mas saka Lumajang Masio mandul rina wengi tak sayang oh klingkong becak ibu aja
kula